Ampun Rama, Surya Negara wis paham Rama. Lamun iya ngrestoni Rama, atas nama Pangeran Surya Negara Rama, kapan disun balas budi lawan wong tua Rama. Nyuwun restu lan izin sun Pangeran Surya Negara Rama. Yang somak sing duwe griyapan percaya Ngger, Gusti Allah senantiasa ngupai dalan kang lurus marang manusia kang jujur lan bener. Santri kula boyong Rama. Iya sampeyan pengen mending Sing hati-hati Raya. Mas Santri Gula Kang. bubar bebarengan lawan Pangeran Surya Negara. Nggih, mangga. kalau Selamat tinggal Raya. aja watir sampun lali kang lebih gaul Honda lebih gaul kedi Masya Allah. Ari wayamene kok kayane kedelenge adem ya Ibu. Ari Kanjeng Rama sipun diniki Ibu. Beli kedeleng sengawit esuk. Salawase Kang Dokter Luki acara keren
Ari ibu mah beli mikiri Kanjeng Rama, mikiri kan bibi nyanyem, ngerungu Rama wis mari kerja ning Cirebon, rupane ku alum bae, ngelamun bae, kayak nyimpen sesuatu sing arep diomongaken tapi beli wani, selalu menghindar bae ning ibu. Kumbuana masalah apa sih sampean ku bibi? Perengat-perengut bae ning kulaku. Takdir kang ora bisa dipungkir, kadar bi bisa dipupung, wis condok tekan waktu. Ya Ega, Nuwun bibi. kula jujur arep ngomong karo sampean ya. Kauripane sampean bengen pernah enak. Karena laki sampean dadi pejabat tanah ning Cirebon. Sawise sampean lakine mari dadi pejabat, jareng basane ya akeh-akeh sing kekurangan kono Kang. Ya Allah bibi, kader bapane bocah Ki Modin ki jabatan kuno Modin. Dire nembe pirang bulan bibi. Paramira kedik minangkane wong buko putrine akulis anom roli. Wong buko sarana ibele Terus sampai narep ngomong apa? Ya sing arane wong kerja jareka anak iya ora kanggo. Anak kanggo ora kiya. Dadi kula ki melas ndelengaken sampeanku. Dadi kula ku jujur dinakin ki arep permisi karo sampeanku. Dadi mengkono. Bengen kula lagi sugi, lagi sukses. Saben dina tugas beli liren-liren. Indure bapane Senoki. Wis mari jabat ning Cirebon. Wis arang-arangan kerjane sampean pen ngali majikan. Ya Allah Gusti Pangeran tegelan temeno. Bapak kunci nasib kedik wong sing emah. Bapak kunci nasib kedik. Ulah sekeluargaku bibi lagi prihatin, lagi masih berduka cita. Sepeninggale Sultan Cirebon, hari sampean deleng majikan nembe pirang dina beri kerja bae wis jaluk pindah. Sampean wis duwe calon pimpinan anu calon majikan. Ya are calon majikan maya kula ku durung duwe. Ya wong arane wong lulu kerjaan maya apa bae kula. Cirebon ki masih berduka. Gusti Sultan Majang mata haji ki nembe bae ninggal dunya. Bibi Cirebon ki lagi poyang payingan bibi. Meme aurel minangkar me aurel sing eman dewe. Kone kepet sarang
Gusti Sultan Mata Ngaji Ki Bibi Durung lawas ninggalaken wilayah Cirebon. Terus Kang Mas Modin Arifin ki ngunduraken diri nyerahaken dokumen-dokumen penting pemerintahan Cirebon maring keturunane Surya Negara. Ya arene kun mah dudu urusane kula wong cilik ya kan. Iya ngerti, tapi ya tulunglah sampeanku nembe semono bawis jaluk lirenku ne senokek kisah pasing baturi sampai nen jaluk lirenku. Ader senok wis gede, wis bisa jareng basane bebasu piring, wis bisa nyuci pakaian dewek. Nakin mah kula maksa ngomong karo sampean, kula kerja ning sampean kaitungane ka nyagang wis oleh pirang tahun kana. Sing awit kura durung di anak bibi. Ya pirang tahun kana. Sing awit Nyi Nur durung anak-anak penganten anyar. Ya wis lawean tahun merana-merana. Barang hitung-hitungan iya sampean. barang anu sampean ka setiap bulannya kan bayar kula kapira kana. Ya Allah, ari gaji pokok mah bibi nyanyem sampean 7,5 juta. 7,5 juta. Gaji pokok mah. Cuman bakebon kan retail sampeanku. Barang kun ku hitungane kula ku bon-bonan ning sampean ku pira kuno. Lagi bengen gawe kena umah kakan ora teka teribata telung truk La ilaha. Toli pasir. bibinya. Wis lah hitungan kuno. Terus bakal sampean nyawa ning alas kan jaluk obat semprot, obat orea. Sampean kelamun hitung-hitungan ning kula bayar utang ki dijugil tekang umai gak masa uper. Maksudnya Mangsa lunasa. lamun cara kita wong dolanan makulaku kerja ning sampeanku min konon. Ya Allah bibi nyanyem saking sepirane kula kowe maning sampean. Ora oleh bayaran kula mun ya metu sing sampean kok ora oleh ya maksudnya Ya kabalekan. boro-boro bayaran. Tekang durbuaken umai galunas mbu beli catatan sampean. Sampean arep ngali mendi wis duwe majikan maning. Beli biar mali mendi mung artinya kula mah ya pengen berubah ya wis gak ah. Dan rupane kerjaan kita kus gelisah. Beli Pengen beli. duwe majikan kita kok. Wis gak. Palingan rupane Iya. semade praimu kuratin kita. Iya kono bener kono Bu. Dimet enake bae aku nubu. Ora kelingan bengen. Lagi-lagi nih kita nggal dina beli riren jabat sampeanku. Ki nembe gak pirang dina rirenku. Eko rewu kayak kamu bae. Rupanya kusi setelah ngesepaya ning majikan. Los, lur majikan si kaya ngapa? Masa kaya kita sampeanku. Gak aja teman-teman gak. Jadi kula mun metu sing sampean ku ora oleh pesangon ora. Sesuk gawe munjuk baik ini sabar-sabar. Lo sampean bokat kula nih laka kerjaan kan ning omahe, laka basuhan piring elos mana andon bebasu ning sapa elos. Asal bakal kula butuh ya balik meneh. Aja kepengen ngalih sampeanku. Tegel sampeane. Ya kader ngomong ya wis gak ari sampeane rupane ora arep ngobahe pesangon mandi kabae ah. Ora kini kita mesusune curiga ning pipi nyanyem. Curiga-curiga apa sih kula ku ngomong bener ora. Di Kayak sampeanku. bujang ning kita kiki ragane bae kini. Ya. Ara wae mangambiang mana-mana. Ku. Ya aku nubu kaya-kayane sih. Iya kini. Sampean mari apa-apa kula kan ngomong aku. Kula nek ketek-ketek bak menang ning omah kula turu bae bak ning mahi buki. Tapi bak dolan mana-mana mah iko nyonyem dong njok silagu bandari. Ana yo ngandung sing warak wana bae nyem. Iya bener. Jabar seken ku ake kabar berita. Aja umpet-umpetan bae aja berkhianat bae ning kita ku siraku. Krungu. Sampai metu siran ya ora kok udah tua-tua ga. Kini dilakon apa sih? Ngomong apa sih? Sampean sing mimiti. Ya ndok. Sampean sing ngungkit-ngungkit semur kita ku legowo elos nyem. Arepan luru kerjaan sisipan elos. Rasa kita anak sekian mah wis mbayar kus beli kuat gede. Ning sampeanku. Ya ningan. Urusin gede ya nyam. Kari-kari ya Bu ya. Jaluk. Gak ah. Wis. Ya pun mah punten ya. Punten-punten. Punten ya mikaji ayo mikaji anu pun. Dimedlok catatane no. Mega citasmen. Maksudnya pangapura bokat kula salah ngomong. Oh. Aja gawe masalah bae nyem aja mancing-mancing bae ngadem-adem konon kak. Iya jarane kecangkeme nyanyem nyong kudu weru ora ari nyanyem ku ari ngomong ku. Bledak omong arep
beli nyerempet bek sing wingi rupane ku. Ama gregetak suwe-suwe. Ari ken lakine dikane men dikene. Ku coba gedika. Ku nyangitna. Ya biasa di lagi ning Cirebon man lagi tetilik. Wis mari ora kerja ning Cirebonku. Ya ora apa-apa wis mari ora apa-apa sing aran seduluran mari tutugaken nyanyem. Arep ngawulaning sapa? Gusti Sultan Mata Ngaji wis langka. Sementara ki jaret Cirebonku sing dadi pemimpine, sing dadi sultane mantune kan Kak. Masih culak calik mana bae ku arep luru apa kunku. Ya wis endane kan ora apa-apa emangnya salah. Ya paling gak kin kiti kongkon sampean kin. Bakal wis mari kerja toli bloli kono dolan-dolan kok. Ya duduk saking bloli ya isin ora bakate wis mari kerja terus tekamaning bokat jare tangga batur. Paling gak jelangka maning kudu maning menek ku. Pengen kerja maning. Pengen dijak maning. Maning Enjeri bae je. Mulane gajah dangos bae. Cangkem mungkin dari ngomong kendrawasi baik. Suwe-suwene aku dadrah ngono. Bakal dikembul gak kayak kono nanabe masalah. Dadi isin ya keng isin apa maning lagi sampean wis usia sampean urip nyongan awak beli pada karo batu. Ari ngomong babis tua kono. Oh si kakek teman-teman sampean ku nyagang wis tua kono. Ana wong ngomong akan sampeanku. Kaje nyagang nur kaje kana. Awaknya ke barang tua kaja kayak komben. Sembarangan peningan. Bagianan wis tua kayak komben gak iku lagi nome maku fotone bagus. Fotone siapa? Fotone siapa ku tempel-tempelakan kono ku. Oh, nyongitaken ka. Ibune maning omahe dhewek beli diakui fotone aku priwe. Ya, yes tulisirane man mas mbok kira fotone raine pada menyon kayang kono. Jarak kita ku sun ngarane nyagang nur kayak komben kusing kayak ngapai kan kajebak kata bobalik kaja beli bisa cekan awake kanyem jokin dingin. Dudu omongan ngono, Bu. Iya, beli pisang gepok, bakal komben kan beli pisang gepok. Iya, beli pisang gepok kan anok. Nyagang. Buka. Oh, cok kaya kono. Jam. Ora melu-melu ah. Senok mulai kumat. rayuan gombalek metu bakas tadi sewot kaya kono. Seneng ning kene Maya. Wede, ya be. Coba kok. Ketemu karo pasangane sih. Siapa? Kok kita mah jadi kalau main-mainnya buat dadakna seri. Beli jadi seri-seri. Curhat susunya ku ya. Ditinggal. Iku anak pada nembang ajang ladeni nyanyi. Radedan nyanyi susunya kok kono. Indane enak kono nembange wong tuaku. Kok kan anak kita. Bokat sampean. Kita mau wis tua makan ngerongokaken be. Iya nih. Saya jadi jak nyanyi menok bakat tulis saweran kah. Kono dicepreti 10 aja dipai nyanyi mah. Wis dipai ning ngesor ngono, Bu. Iya, kanggo Bunda Reni. Tuh, kelingan nih. Bunda Reni. Waduh, Bunda Reni. Kesuwun ya nok Bunda Reni. Angel bakat cangkem doer. Biasa Itu dikenang apa kita gebakate wong sing upah hidup make lingan bae. Ya, kuniku kita ku arep ngomong mengkono. Hari lakon bilo kelingan. Belaka duit ta ya. Barangan lu siapa sih blok ngupai duit? Hah? Siapa barangan? Upah kabeh ning ngana. Siapa cang sing kelingan? Wong Kubang Buyung. Siapa kan arane ka? Siapa cang? Nyambu. Ayo siapa? Bapak Suwondo. Aja deling-eling nah hendak menang. Karo Ibu Khotijah. Oh salah ora kun. Iya kan bener. Ibu Konija. Oh Ibu Khotijah. Bu wingi mah Bu. Karo nok dara. Ngarani sing duwe martabak Kakang Nurjaya ora ya? Kang Nurjaen ge cemplung. Iya bener. Ya kayak kono. Ya nok pada diajak bapak panitiane, bapak kuwu ibu kuwu sing duwe wilayah, kanggo sedulur-sedulur KB baik, sedulur WM. Aduh. Iya bukan salah ngomong. Awas. Iya nok dihormati nok melan kita ning kene menang besoten cangkem aku. Bukan salah. Mangga sing lagi pantang binyanyem. Ya. Mama Hajaneni Dwi Fuji Haruka. Kuningan sing duwe wilayah emang. Mimi Nani, Aji Prayono, Baru betah melek kabeh. terus Amie Wira, Nok Dede Risti, Bokatan lagi stay, Nok Dede Risti. Mimi Kaji Carini. Iya bener nok Mimi Kaji.